مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Makam luang tunggal itu kan di saya dari desa itu. Dapat berkah barokah semuanya, jos. Nderek nepangaken kula Mbah Adi Suwita juru kunci makam luang tunggal utawi kang nyekapaken saderengipun menika nyuwun pangapunten menika saderengipun makam luang tunggal menika wonten tunggaling sela kodhok utawi watu kodhok menika lenggahipun wonten sak ngandhaping Bambing, ngandhaping Bambing menika lajeng dipun lenggahi kalih Eyang Abu Dagur. Eyang Abu Dagur menika sakit pathèk ing wonten ing pinggir lepen Praga menika dados watu kodhok menika nggih lenggah kalih Eyang Abu Dagur. Menika Eyang Abu Dagur menika sakit pathèk
saampunipun saged lajeng dipun sumerepi dumateng Eyang Satya Ngungun menika dipun tangleti penyakit kadogoten kok mboten dipun usahadani, mboten dipun usahaken supados mantun. Lajeng Eyang Abu Dagur ngendika bilih menika dapun dipun usahaken wonten kiai pundi kemawon mboten saged mantun. Saged mantun menika pripun nggih? Saged mantun. Saged mantun lajeng semerep Eyang Satya Ngungun badhe pun jampeni pikantuk menapa mboten. Lajeng dipun dipun mboten pitados menawi panjenengan niku lare muda kok jampeni menika niku mboten pitados. Lajeng ngendikake menawi dipun jampeni angsal napa mboten. Angsal niku dipun jampeni saengga saged menika dipun jampeni nika saged mantun. Sampun pun mantun menika Eyang Satya Ngungun menika ngendika menawi sampun mantun lajeng piyambake tindak separan-paran ngoten niku. Lajeng Eyang Abu Dagur nggih tasih wonten mriku lenggah wonten ing Watu Kodhok menika lajeng ngendika sak wanci-wanci Eyang Satya Ngungun ngendika kalih Eyang Abu Dagur sak wanci-wanci dipundhut kalih sik kuwaos nika supados nyaosi prisa. Ngoten nika Eyang Abu Dagur nggih sagah ngendikaken menawi nyaosi prisa ning dangu saking lenggah ten Watu Kodhok saged mantun menika kondur kelanggengan wonten dalemipun Eyang Abu Dagur. Eyang Satya Ngungun dipun caosi prisa wonten napa nggih jenenge peksi ingkang peksi perkutut pethak madosi Eyang Satya Ngungun niku saged kepanggih wonten ing daerah Kilen ya Kebumen nggih. Kebumen niku lajeng dipun ciraosi nek Eyang Abu Dagur kondur kelanggengan menika piyambake kondur mboten nyujuk ten daleme Eyang Abu Dagur nanging wonten ing tempat pemakaman dados anggenipun medhuk trukan utawi jogangan niku. Niku sampune niku Eyang Abu Dagur namung ngelokaken kok le gawe jogangan ming semono. Niku ukure niku mboten pitados. Sampunipun disuwun ukure niku piyambake miarke dados mundhak amba. Nika lajeng ken teruske malih kalih tenaga ingkang neduk niku. Piyambake terus sowan wonten daleme Eyang Abu Dagur nika salat jenazah. Lajeng sampun salat jenazah piyambake krasos arep utawi sayah menika sare wonten sebelahipun jenazahipun Eyang Abu Dagur lajeng kondur kelanggengan.
menika. Ampun kondur kelanggengan lajeng piyambake nggih niku sampun nyuwun supados dipun dadosaken setunggal niku dados makam luang tunggal menika. Nika Mbah Suri wonten Watu Kodhok niku sakmenika sampun dibangun kegiatan wonten makam luang tunggal. Menika dados sakmenika makam luang tunggal niku kegiatanipun nggih menika tiap dinten malam Jumat Kliwon niku dipun wonteni ziarah saking jamaah kelompok Pak Rubio utawi Kidulan. Lajeng ingkang Rebo Wage menika jamaah saking Pak Sodikin menika saking Karangwetan iki. Lajeng sakmenika wonten ziarah saking Tapen menika nyuwunipun menika malam Rebo Legi menika nanging namung kaping 7. Ketane sampunipun ping 7 mangke badhe kendel kadang kegiatane ngoten. Nggih. Lajeng menika sedaya warga ingkang wonten lingkungan nika nyuwun mugi-mugi sedaya saged paring kesehatan keselamatan lantaran ziarah menika saged kesehatan keselamatan usahanipun saged lancar, saged ayem tentrem keluarganipun. Dumateng sedaya leluhur lan ingkang wonten Watu Kodhok menika nggih nyuwun toya saking kolam Watu Kodhok menika kangge nyuwun supados dipun paringi kekuatan kesehatan, keselamatan, usahanipun lancar lantaran mawi toya nggen kolam Watu Kodhok menika kados ngoten. Nyadran menika tiap ruwah tanggal 18 dadi malam 18 niku yasinan, ruwah tanggal 12 siang nika genduri, lajeng Dzulkaidah nika nggih malam 18 Dzulkaidah niku yasinan, lajeng Dzulkaidah siang nika genduri.